Oma 100 jutaan, DP ini mek 50 juta, syaratnya KTP karo kakak, angsurannya 1 juta, yo murah pol sampai lunas. Jadi gak anak sing jenenge mengikuti suku bunga, angsurannya munggah mudun iku gak anak. Jadi angsurannya ki flat sampai lunas. Delok video iki sampai mari. Jadi kok ben kamu ngerti angsuran jelasnya piro, DP-ne piro. Sing pasti DP-ne mek 50 juta yo. Gak ana penambahan biaya apa-apa maneh rek yo. Lho wis ngene iki lingkungane yo wis akeh tanggane. Sepilo tangga sik, Cak? Loh, wis boys yo tanggane wis akeh. Omah iki ukurane 4x7. Kur kok cuwilik koyo omahe Doro ngono, koyo bekupon ngono. Wis ta larek yo iki khusus gawe wong sing iso bersyukur. Nek gak wong sing iso bersyukur panggah gak ngarah iku rek yo. Panggah gak ngarah bersyukur tuh yo omah-omah minimalisan ngene iki. Iki minimalis rek yo. Lho, toko ngarepe wis imut omahe, wis ana batu alami werna abang iki engko ana lampu sorotin aku ngono. Kusere nggawe full kayu rek yo. Lho kene kena ge parkiran sepeda motor, nek mobil gak iso, apa maneh trek gak iso wis. Gak mampu aku bayar arek iku kadang. Apa maneh fuso, gak mampu. Yo, ruang keluarga, plafonan lho. Rene, Cak, kamarnya nek situ tok yo. Tapi gede, masih kamar situ gede. Iki nek gawe cilik gawe kuda-kuda liar. Jendelane loro yo. Boys rek yo. Tapi aja lali ditukokno gorden saringe bojomu suweken. Lanjut nang dapur ini. Dapure nyompet lho kene yo, lho, apik yo arek yo. Apa yo? Instagramable lho dapure. Ono wastafel. Kamar mandi nih, pada estetik iki rek yo. Kena gados wong loro. Wong 35 yo sik cukup. Klosete jongkok wis tak keramik setengah badan. Wis rek yo, omah iki rego kese mek 110, sik iso nego yo, 110 iki iso nego kamare siji yo. Kur kredit iso in-house gadek bank gadek BI checking banomamu elek banomamu apik kol 5 kol 10 aman rek yo tak jamin ACC syaratnya mek KTP karo kakak DP ini 50 juta angsuran iku 1 juta 500-an selama 5 tahun flat sampai lunas jadi gak ana mengikuti suku bunga gak ana sing munggah gak ana sing mudun ngono gak ana wis ngono rek yo lokasi ini nak Bunton Turi Rejo Kedamaian. Nek kamu pengen takut-takut, pengen survei lokasi apa ndelok omah murah, kaflingan murah langsung hubungi Kurniawan Properti. Tak tunggu serangan kabeh, ora bisa ngosong kurang siji surga. Bye bye.